masih terngiang di telingaku bisik cintamu. Asik. Terlena, aku terlena. Jadi aku pengen lomba-lomba nang audisi dangdutan. Tapi samarku yo sing lanku ndak keduman juara, jadi aku wis selah ngalah wae. Sing lani pengen juara. Nggih, monggo. Ngene iki yo kadang ana sing kobreng rasane lho kan. Pak, ngono sampean ora gengsi. Ngarit. RT kok ngarit. Lah, aku jawab gampang to. Zaman saiki lho, mikir gengsi udah mangan. Lah, iya to mikirane iki. Ngene aku yo ada sok kelingan lho. Zaman-zaman temanku biyen ngarit karo kanca-kancane. Tapi tak survei gitu loh. Nom-noman saiki gitu. Tim maju nih gengsi nih modelnya. Tapi orang ngono. Lah ibarat kata to. Lah sing tuku motor bapake. Sing nggo anake. Lah sing maki pacar ya anake. Weh. Angel ngono iki, angel. Ndak cocok nang aku, sis, ndak cocok. Dan ngene iki kaya aku dhewe. Wayahe tugas negara ya mangkat. Wayahe ingon-ingon depakane ya mangkat. Dadi nyang kabeh lho maksudku. Mangane to. Kita canom. Jangan pernah menghina jomblo yang sedang bekerja. Tapi malulah ketika kamu pacaran masih dibiayai oleh orang tua, lho. Kayaknya ini cukup nih. Mangkat nang kandang, makan di bed. Berangkat. Lemu nih. Allah ya Allah. Urip Pak. Ngene iki men to. Arep megawe penak. Megawe apa? Arep ngene iki kok yo angel men to yo. Yo alah. Oh alah. Arep urip penak kok. Angel men to jane. Apa arep urip koyo mbiyen neh iki yo? Jane suarane sapa lho iki? Gremeng. Alah, masalah. Loh. Pak RT, suaramu to yo gremeng iki. Nggawane apa iki? Rongsok iki lho. Hah? Rongsok. Ya Allah. Ya sungguh sik ngono. Bro. Alah. Hati-hati toh. Bakal ngendi lho Moje? Gresu lho ya Allah ki lho maksudmu ki lho. Iki lho golek rongsokan. Hah? Golek rongsokan. Dengaran men. Lah piye? Lah aku semenjak ceramah Gus ya lho. Berubah. Ngono to. Aku ki jane pengen urip mulya. Terus Jarene kan pengen urip mulya kudu rekoso. Lah aku wis rekoso ngene iki lho. Ora mulya-mulya piye jane iki? wah ngono ki to. Iya. Ya Allah emang. Alah. Ya kuwi bener je terang ngono ki, pengen mulya kuduane rekoso. Iya, lah terus. Meng kehidupan enggak semudah membalikkan telapak tangan lho. Hidup itu tidak semudah membalikkan telapak tangan, tapi tak sesulit membalikkan telapak kaki lho. Nah, terus aku kapan mulyane berarti? Ya sabar toh. Jalani, nikmati prosesnya dan yakinlah toh. Sing telaten bakal panan ngono lho. Ya. Kaya aku ini ki yo RT Rita yo. Ya gelem ngarit wae perintah negara aku yo nyang. Ayo perintah makani
Ingon-ingon aku yo nyangon lho. Ora gengsi sampean Pak RT. Lah, nyapu gengsi. Ya mbane gengsi. Saman saiki lho, olak-olak dunya lho. Mikir gengsi ndak mangan aja. Kok ini kasih bener awak mungkin. Syukuron ae. Paham to we? Paham. Tapi Pak RT, gara-gara aku ngrongsok iki, gara-gara ngrongsok iki, aku diputusi pacarku. Gengsi jarene. Oh, alamu ki to ceritane. Lah Dadi iya. awakmu diputusne pacarmu mergo ngerti nek kowe iki selama iki megawe golek rongso. Yo gengsi jarene. Duwe pacar kok luang rongsok jarene. Ya mergo aja. Piye? Urip ngene lho. Selagi iso kudu ane rekoso. Selagi kuwi ora ngrugekne wong liya. Heeh to. Iya, bener iku. Terus nyoba sampai kowe lali. Yen semangat kuwi ora mung bab yang-yangan tok. Paham kowe? Paham. Lah terus kudu piye aku berarti? Lakukanlah pekerjaanmu dengan versi terbaikmu ngono lho. Bak kucing berkaca melihat dirinya bosnya dia itu singa. Paham kowe? Nah, yo ngono ki lho. Jarang lho berani iki. Iya. Kapan-kapan sambung neh. Wis tak lanjut ae berarti. Iki kurang kepek malah suwek ngono lho, jan. Kuwi to. Iya, Ada yang ngene. Klambi. ora muat. Wis kudu semangat. Ojo bersulae, paham? Paham. Yes, hati-hati magae. Yo. Aja lindungo lho ya. Ya Pak RT. Penting misale. Wis tak nuwun sik Pak RT. Monggo, ya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah. Ngobrol ora kayak ngombe lho. Dulu. Koyo ombenanku mbiyen iki. Kayane suweger iki kayane iki. Sik. Sentak minum sik iki. Weh, seger ta ya Allah. Dicerame Gus kae. Walah. Aku ki pengen urip rekoso. Ya wes. Salah kok. San. Dan ART kamu lho. Ngelak ora kayak ngombe. Kat. Exit.